matur nuwun Lur. Bagong hadir lagi ya Lur. Bagong hadir lagi iki mbok apa tak tutuki ben dadi swara. Aku iso kaya ngene iki mergo ana kanca-kanca sedulur-sedulur yang tetap setia hadir kok. Nggih aku dikeki Mas mbok ben variasi tuku lampu RGB ngono lho Mas. Sampeyan ben kaya diskotik. Ya matur nuwun tumbas ngono ya ta. Guru murah meriah. To ibarate adik jajan sak dodokan ngono tumbas lampu wis turah lampu murah meriah nggih matur nuwun para sedulur para pinisepuh ingkang sampun sami rawuh wonten ing konten kawula tetap setia. Terima kasih untuk dukungannya klik like subscribe dan komen. Bagong ya pituture Bagong saat iki Lur urip pancen angel kudune ra usah ngomel. Ulat aja peteng ngono nyambut gawe sing tememen. Kaya Bagong iki contone aku iki iso guru kuli ya tak laksanakan jadi kuli ngono kuwi ora apa-apa ya ta. Wis dengan penuh sukacita ngono. Kuliah iso ku gugur macul. Nggo pacul ben dina esuk-esuk mangkat ngono. Gong sesuk yo tulung Gong kae sawahku sing etan desa kae garapeno. Anu sok nek anu kuwi tak kei panen bayarane. Walah, kok suwi men bayarane sok panen ngono. Wah, lah aku yo anak bojoku butuh. Butuhe sesuk ngono. Lah kok ngenteni sok panen. Lah pripun? Kerja harian yo bayarane harian mawon ngono ya ta. Ayo urip pancen angel. Kudune ra usah ngomel, bersyukur dengan pekerjaanmu masing-masing jalani dengan penuh sukacita. Ngono Lur. Ya ta. Penuh dengan penuh sukacita jalani pekerjaanmu itu. Nah iki piye iki ya. Ngene Gong, tak kandhani. Urip iki pancen angel Gong ya. Kudune ra usah ngomel. Kaya jarine urip iki kaya matematika, ngono kuwi. Kadang ya perlu tambah-tambahan, kadang perlu perkalian, kadang perlu pengurangan, ngono. Pengurangan beban hidup. Ora kabeh-kabeh mbok pikir ngono. Perlu penambahan itu. Pasti urip iki pasti ada penambahan. Contone anakmu saya gede, kebutuhane saya akeh. Kan berarti kan penambahan gitu. Perlu perkalian, perlu pembagian, berbagi berkat, berbagi rezeki ngono ya. Ora gur nampa. Ngono ya kadang ya berbagi berkat, berbagi sukacita dengan saudara-saudara. Ngono Gong ya ta. Ya bener wis. Bener Kang Petruk, awake dhewe iki urip ibarate mampir ngombe ning ya nyun sewu, ngombene ya barang sing halal. Aja ngombe sing ora bener ngono kae ya ta. Engko terus rusakno awakmu. Ngombe barang sing haram ngono kuwi lah. Pripun? Meleh niki sak seloki kok apa kurang? Sak seloki kurang. Ngono kae. Kanca-kanca dikumpulke rene. Wah, di WA. Ayo Lur, ini yo. Ngumpul-ngumpul nang omahku. Iki lho ana. Aduh. Ya, kancane dikumpulke kabeh. Wah, wis. Dijak. Seruput sik, seruput. Wah. Ini rene ngumpul-ngumpul. Wis ora bener ngono kuwi ya ta. Urip iki pancen angel. Kudune ora usah ngomel. Ya ora ngejak kanca ngejak sing yang kabecikan ngono. Ora dijak kanca ngumpul-ngumpul. Minum sik. Ora bener ngono ya ta. Urip iki kudune memang urip itu tidak gampang seperti yang kau bayangkan ngono ya. Seperti air mengalir ngono ya. Urip iki ora gampang, tapi yo aja digawe gampang urip. Jalani urip iki dengan penuh sukacita ya, rukun sama teman. Jalani urip iki yo esuk yo tangi turu aja lali. Bersyukur dipun paringi taksih dipun paringi gesang wonten ing alam donya menika matur nuwun Gusti ya. Engko terus beraktivitas apalah nyapu-nyapu apa saisah ngono terus
budal kerja, ya sadurunge budal ya aja lali ya donga ya toh. Ah, supaya kita nanti di jalan diberi keselamatan, dijauhkan dari segala mara bahaya, sampai tempat tujuan, sampai tempat kerja kita, kita juga, diberikan, kedamaian, diberikan kelancaran dalam menyelesaikan tugas-tugas di tempat kerja kita, ngono ya ta. Wis ngono uripe pancen angel kudune ra usah omel, ngono lho Lur. Ngono ya Lur ya. Wis matur nuwun.